Selamat datang kembali di Itpin Bobapedia. Halo, wah seneng banget loh ketemu maneh karo sampean kabeh. Pripun kabare dino iki mugi-mugi seger waras nggih. Dino iki ngunjuk boba rasa napa iki? Aku, aku lagi nyeruput anu, lychee fruit tea nganggo nata de coco plus popping boba strawberry. Wah rame tenan ning cangkem. Seger, kecut, legi campur dadi siji. Sampean ngunjuk nopo? Wah, kombinasi sing ceria banget kuwi. Yen aku dino iki eh lagi pengen sing klasik. Oh sing biasa. Nggih. Jadi pesen brown sugar milk tea nganggo mutiara ireng. Tekstur kenyel-kenyel kuwi lho merai kangen terus. Nah, leres sangat. Pas banget iki, mergo obrolan kita dino iki arep ngrembug babakan nggih topping boba sing paling disenengi wong akeh. Oh nggih, Ayo dibuka peringkatnya, endi wae sing paling juara, ngoten. siap. Iki mesti seru iki. Goleki jagoan topping sing paling ngetop. Aku penasaran iki. Oke, siap nggih. Peringkat pertama mesti ora kaget iki. Napa niku? Mutiara, utawa boba, utawa venyuan. Iki wis ikonik banget lah. Oh jelas kuwi. Tekstur kiu-kiunya kuwi lho, kenyal tapi lembut pas dicokot. Istilah kiu-kiu iki kan saking Taiwan nggih, nggambarke sensasi mantul sing pas banget. Nggih, bener. Digawe saka pati telo terus direndem gula abang. Dadine manis legit. Arep sing cilik utawa sing ngede sing bawa bangkae rasane padha ngemeske. Pancen mutiara iki paling cocok karo milk tea klasik utawa brown sugar ya. Nambahi pengalaman ngombe dadi luwih marem. Nggih, ana sing ireng, ana uga sing putih utawa kristal boba agar boba kae lho, sing bening. Oh iya, sing kaya jelly kuwi to? Bener. Teksture luwih mirip jelly, seger lan ora pati legi. Jadi kanggo samian sing pingin kenyal tapi luwih enteng, nah iki pilihane. Terus nomor loro niki, nata de coco. Wah, iki uga favoritku. Teksture unik ya, kenyal tapi ono Keres-keres sithik. nggih. Pas digigit kuwi lho, nggarai seger. Bener kuwi, aku setuju pol. Noto de coco wong nambahi sensasi nyegerake, utamane nek dipasangke karo ombenan buah utawa fruity. Rasa seger rewe, wah matuk banget karo rasa buah-buahan. Lanjut nggih. Sakwise nata de coco, wonten cinco utawa grass jelly. Ah, cinco. Nggih. Teksture lembut lunyu kaya agar-agar ireng tae. Aroma lan rasane khas, rada unik. Ono pait tipis sing khas. Nah, justru kuwi. Rasa unik kuwi sing ngimbangi ombenan sing manis banget. Contone brown sugar milk tea sing lagi hits kae. Jadi rasane ora monoton legi tok. Bener kok nggih. Kanggo sampean aja wedi nyoba lho. Rasane bener-bener istimewa. Saiki gilirane sing seru banget. Popping boba. Sampean mesti wis tau ngrasai sensasine to? Iki juarane nggawe kejutan. Bunderan cilik warna-warni sing yen kecokot langsung meletus. Pyok, metu isine jus buah. Seru banget pokoke. Rasane macem-macem nggih. Nggih, ana leci, mangga, stroberi, wah macem-macem. Cocok banget kanggo fruity, nambahi keseruan pas ngombe. Wah, nyenengke tenang. Bener, nggawe pengalaman ngombe dadi luwih interaktif lan nyenengake. Terus kanggo sampean sing seneng tekstur super lembut lan creamy, Oh, ana meneh. nggih, pilihan liyane yaiku puding endog utawa egg pudding. Wah, iki nggawe ombenan dadi luwih rich iki mesti. Digawe saka endhog, susu, lan gula. Teksture lembut banget ning ilat. Nggih, rasane manis lan nglengkapi rasa milk tea. Gale ombenan dadi koyo dessert sing bisa diseruput ya. Lembute pol. Akeh tenan yo pilihane, saben topping duwe karakter dewe-dewe. Nek sampean dewe, duwe kombinasi andalan sing paling favorit. Nek aku paling seneng mango green tea nganggo nata de coco karo popping boba rasa leci. Rame pol rasane. Rame pripun yo? Nggih, ana kenyal keres saka nata de coco, terus ana kejutan seger meletus saka popping boba. Campuran buah sing nyegerake banget. Nek sampean pripun? Kombinasimu seru banget kuwi. Nek aku tetep tim klasik tapi spesial sitik. Aku seneng ulung milk tea. Teh kan wangi nggih, ditambah mutiara klasik sing kenyal, terus ditambah puding ngendok sing super lembut. Oh, dadi ana macem-macem tekstur yo. Nggih, dadi ana kontras tekstur sing pas banget, komplit rasane. Wah, sedep kuwi. Dadine
Kanggo sampean sing mirengaken niki aja ragu-ragu ya. Nggih, intine aja wedi nyoba-nyoba kombinasi topping sing beda-beda. Sapa ngerti sampean nemukaken jodoh rasa lan tekstur anyar sing pas banget ning selera sampean. Dadi inspirasi kanggo menu anyar nek sampean duwe kedai boba. Nggih, leres sangat. Matur nuwun sangat sampun nderekaken obrolan kita dina niki. Mugi-mugi nambah inspirasi lan semangat kanggo ngombe boba malih nggih. Amin. Sampai ketemu malih ing obrolan seru saklajengipun. Etin Bobapedia. Itpin Bobapedia.